Umi Hafifah. Dalem, Pak. Pokoke kula matur nuwun saestu lho Mbak Umi. Disambat Mas Anggur Disadono kersa tindak saestu. Matur nuwun nggih, ampun kapok pokoke. Nggih. Pokoke nggih mboten langkung kula mangaturke salam kula taklim kula katur Mas Cahya Kuntadi, Bu Sukesi Rahayu dosen panjenengan. Nggih, Pak. Matur nuwun dalu menika Mas Cahya ngasta Bu Sukesi ndereke jenengan diparingke dateng kula nak kudune nderek mriku kula saestu terima kasih saestu. Nggih, sami-sami, Pak. Pokoke ampun kapok. Nggih. Saya ayah ditangisi Angga nggih. Nek mboten mangi-wangi ngoten Angga wis mayang nggon ngono-ngono ae nggon. Nggih, angga niku nek mboten kula tenggani mesti mboten semangat to. Oh, ngoten ta? Nggih, mesti. Iya to, Angga? Ngapa ora wani ngomen ngapa? Pokoke borong nenten kampus nggih. Nggih. Nak ndendeng pemaras kuliah nggih mangelekke. Kuwi rene arep jajan par golek ilmu mangantunke paling boten. Nggih, siap, siap. Mengke kula napa? Kula ature niku mengke. Nggih. Lah wangsulane malah jare golek apa? Golek cewek, Pak. Kuliah nyepeh. Sesat. Sekolahe kuliah kudu sing tenanan kaya Mbak Umi kuwi. Lho enggak dirungokne. Heeh. Nih. Niki kutut manggo. Nggih, saene slendro apa pelok kula dari Pak Umi mawon. Slendro mawon, slendro songo. Oh, nyang ambil songo mawon. Nak ngese jane menyura jane ora apa-apa. Menyuruh ya mboten napa-napa. Menyura wae. Ngambil menyura Mas, Ki Damar Kusuma Damarestu. Nino nineng ninin nong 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 nong. Nano nano. Umi Hafifah ya. Adikku Dodo Gareng Pung ya. Salak sungkem kula kagem Pak Mantri Bagong, ugi Mbak Umi, ugi Mas Joko Warsito, sembah nuwun ugi kagem Mas Damar Sasongko. Ugi katur Pak Wirya sembah nuwun, sembah nuwun. Oke. Nggih, mbok nganggo asma piye aku ora samar. Ugi katur Mbah Manten Ngasinan, sembah nuwun, sembah nuwun. Budi Sri Waryani, Pak Daman Suhirman Kaliwungu, Mas Wiswanto PWKD, wis pokoke terima kasih Indah Fatimah Bu Yayu. Nggih Mas Tio sembah nuwun Tio Cahyo Sadiwa Derek Bungon terima kasih. Ugi Om Sugiono, terima kasih ingkang wonten Jakarta. Mana Derek? Nah ya Pak Wahyudi Bandungan, Pak Warsito, Pak Tegar Prayoga, Pak Sunyoto di Palu Sulawesi, Pak Sumarno, monggo Mbak Umi. Neng pelang
umpama paniya iki iso ngono kuwi. Oh, tenang. Kringan. Tak tukoke bulok. Wah, sing ngegong gondole wong anggunnya anggunge kempel ndok hur tekung gondole tong mung suwe sing gampang kodang kuning iso dadi mobil, iso dadi omah, iso dadi sembarang. Mangga mangga. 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 Gemangga mangga. Mangga. Sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Pak Lurah isih lenggah lho, Mbak. Oh nggih. Pak Anggota Dewan isih lenggah. Oh nggih. Pak Dewan benjang menapa ngono. Pak Dewan benjang menapa, Pak? Anggenipun anu kula. Anu kuwi to. Anu mesti nimbali kula. Ora kowe tok nimbali kula kali Pak Joko Sunarno ngono. Pak Joko Sunarno. Kowe nggur kali Anggama Pak ampun mulih kok gek ngono kok. Nggih no. Nganone nong Wangi
nemui Hafifah kaya ngono ku Kusuma Damarestu ki narasi Den Krishna. Enggak bukan ora. Mula film yang semangat ya. Bahkan, oh iki semangane iki sing bunang bareng lho iki. Lah ngeten iki Pak, dadi bunang iki kula bunang niku betah mlang goleke pembunang penerus sing wedok. Coba rungake Nduk Yasmin. Nah kuwi ya dalang ya tukang beksa, ya, sinau nabuh. Oh sinau seni ora anggo sinau nabuh. Enggak. Nah calon bu dosen iki. Amin. Amin. Dungane wong tuwek ya apik. Bapak nganggo manjet balungane. Terus kayak ku jalan nyip, nah, kan nyambut kayak bareng-bareng. Aduh, lae wong bagus yen tan Semarangan
kadang-kadang netizen wadah ingkang ngomen. Selamat untuk Mbak Umi Hafifah. Semakin jos indenan klasiknya. Muga-muga dadi dosen kaya Bu Gasi. Amin amin amin. Nah ya oke. Pada sangat pokoke ini dalem ingkang matur sembah nuwun para pangestunipun para kadang-kadang. Mboten namung Mbak Umi kok kanca-kanca Mustika Laras menika ingkang junior. Mugi-mugi saged langkung ngibaraken seni budaya baik karawitan maupun pedalangan. Nyun sewu Mbak Umi. Jenengan asring to nderekke Kang Eyang Blitar, Mbah Haji Sukron Jawanda. Nggih. Karyanipun kathah sanget nggih. Nggih, kathah. Ingkang paling jenengan senengi napa nak karyanipun Mbah Sukron? Napa nggih? Sambung wanci dalu. Oh nggih, pelok. Kali jumeneng sakniki ah. Nggih. Kene rasayah. Lah iya iki mirungkan kanggo para kadang-kadang netizen. Iki Mbak Yuni Angga, Mbak Krisnari Murti ya sih. Mengikuti kok katur kadangku sing ana Kalimantan. Mas Sempulinuweh Kalimantan hadir. Terima kasih. Sak bawanipun, Mbak. Dicucokke kowe bintang tamu. Kowe mang dongak-dongak muga-muga Pak Joko kok akeh piyayi Ndawi Mayang sing nyuwun bintang tamu Umi Hafifah. Amin, Pak. Ya iya, sare iso mak tuwar ngono ya to. Makasih ngono ya. Ya spesial kanggo tukang streaming ya disapa kuwi. Kuwi wayang senengane Pak Sudir nggih niku. Oh nggih. Kebu Blondor. Pun bawani sambung wanci dalu. Gambarmu uga ngekla
teka Kang. Mendah boyo yen sida urip lan ngendika Mbak Umi Hafifah. Umi Afifah apa Hafifah? Hafifah. Hafifah. Ya, Pakai H. Pakai H. Oke, terima kasih. Terima kasih. Wah, apa-apa nak ditekuni pancen kena golek dalam sandang pangan ya, Kang. Oke, saestu menika termasuk rezeki. Lah iya, mutiara yang Rezeki. terpendam tenan. Wah. Jamanipun pancine rezeki niku mboten iso endo. Mboten iso endo nek pancine bakal tumata tansah lumebet wonten ing para-para masyarakat. Ini mulai ngentai. Apa? Menika ngeten Pak Dalang. Nggih. Ampun sombong jenengan. Mung request sing ngunggulke Umi ampun sombong sampean. Iya. Iki request e akeh iki. Iya, sapa? Oleh bejat lho. Pak Bagong luar biasa. Iki mbok waca sampean. Iya, ya. Suarane jos. Kon bawa ora sah. Iki channel sapa kuwi? Iki anu damar iki lho. Karo Krisna. Mbak anu ambar kon bawa. Sindene Pak Joko Sunarno jos-jos lho. Oke. Dadi ampun mung ngungguli wong siji. Ora, aku kabeh tak anu kok. Ane nyatane iki mau lho ora trimo aku. Apa aku ngunggulke kabeh tak unggulke? Website ora diwaca kabeh kok. Aku nyatane. Aku terasa tersingkirkan. Padha 2 yutane kok ngene iki lho. Oh, jare 800. Ya iya meneng wae iki wedok. Iki Pak Joko bundutan sing lumantar Mas Bajul iki. Pak Dirman nyuwun caping gunung. Nggih, Pak Dirman. Saking Pak Muh Sofwan Kasih Perencanaan Pemdes Tanjung Bojo nyuwun nemen. Menika nggih wonten request Pak Joko. Dari panitia sadar posisi sanes nemen dan juga Pak Eko Grup Manol menika kuli. Iya. Pertelon. Oh, Eko Grup Manol Pertelon request Sidorondo. Ya durung caping gunung sik saiki. Menika rasi kabar lega saking Babin Kaptenas. Iya. Tuwin Babinsa dari Kangkung. Sebanduan Pak Polisi, tuwin Pak TNI. Iya, ya Fani ya. Ngerti kan, Dok? Ya. Caping gunung. Iki ya apik Oh, suarane. sip no. Oh.
dikira kalah apa piye karo liya-liyane. Sebuah ya. Mangsane le karma diuling apa sampeyan lho. Yo, Dik. Apa to, Pak? Nggih, Sugeng, Wilujeng, Enjing, Pak Petruk, Pak Bagong. Wilujeng enjing. Aku ngerti. Pak Joko ngelem umi terus ya aku ngerti ya. Napa, Pak? Arep duduk ki anggoro ya aku ya ngerti ya. Sapa? Kowe iki gawe pernyataan kok. Ampun gadah. Wis gambar. para netizen ra percaya no usano. Ora percaya nek bacuk meteng kok lah Indo sapa lho. Kok entah. Wong kuwi wis kagungane Pak Kolil sing dalang mombengi kowe kok lali to. Kowe iki bar dibayar bang kok lali. Umpamane. Ketekmu iki lho. Umpamane. Iki to. Iki umi kok Pak, umi iki. Hah? Umi. Umi men. Wah, aku ora anu, Nek komen. tidak berani Umi. berande-ande. Umi. Umi. Ora, sing penting anu do kekancan pasuluran sing apik ngono wae. Ya Pak Umi nggih. Perkara sok Gusti Allah sing Aku ya ora trimo ngomong mosok diterima. Ayo. ha iya. Nak nganti anu ku jenenge angga ki wong tek sura murang tata jenenge. Enggak. Ora aji-ajimu ki apa to gadane iki? Lembu sekilan. Oh, kuwi entuk gelar kene Pak Yoyo sampeyan lho pirsa kuwi. Ki dalang TikToker. Ning saestu Pak Joko. Sabetanipun gunung jejer-jejer. Pitu apa 12 lho. Tak upload ning TikTok ning snack videoku. Sing delok wong pira? 4 miliar. Masa Tenan. Arep bagan halus. Ora, saestu deloken. Aku nganti di WA kok snack video. masa di WA pripun WA-ne? Oh, dicarikan tidak. Saya ya tidak. Lah iya. Ah, nek ngono aku ya kerep to, Pak. Lah iya, ora usah dicairke wae. Sumpeli kapok wae nggo kuping. Ayo terus ngono. Dik, Afi. Sama? Afifah. Fania, Dik. Fania. Oh, nggih. Afifah kae mau. Saben bengi. Ah sing bawa Bagong kudune. Bagong wong bar entuk pengalembono kok. Ya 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 saya. Bar entuk pengalembono kudu bawa. Iki. Kudu Setuju. bawa jengklengke. Ayo jengklengke ayo. Ora nek sesuk rada apik. Ora iso saiki. Ora entuk Opae oke saiki kok. Ora peduli. Oke. Saben bengi Ayo to, Pak. anu kewirangan tenan ini. Wis ayo, biasane ya piye? Nyaman. Ayo. Kona. Gila aku malah diawahi. Mudar. Meneng wae. Fania genti. Yen, heeh. Meneng wae penak-penak. Ayo, ayo Van. Antem kedos. Yen memajang mung karo Yeah. piye? Penak lah. Ora i? Oh, Penake diapakne tak teko. jengglek iki mau lho. Mosok ora enek rasane blas. Ya ora to. Keri-keri ora. Blas. Blas. Aja rusak iki. Aja rusak kowe. Ora sing rusak ki sapa? Ora diapa-apane kok rusak. Dalange Pak Haji. Wah. Iki mogol karo mentah jenenge. Kembang wae. Kembang mae weto
kene lho, Pak. Kembang yo mak mesti bener to ngawur. Ayo. Ayo, Pak. Kembang wae wetan gunung Sip. ayo Pacitan sak mati ya. Ayo Pak Bagong. Pak aku terus. Kowe wae bansake wis pacutang perang dino. Aja sumpah karo Pak Joko lho. Tak ganteke dodo. Anu sapa kuwi? Susu. Siapa? Ayo. Panas. Panas. Ayo Pak. Aja dewek-dewek to, Pak. Ora ayo. Demek kulit kok oleh samarmu lho. Bukan murim. Demek toy. Ayo ra itu. Oh, demek duren ya mlocot kowe. Panas. Piye kono kok kene? Iya. Panas udan Ora panas udan aling-aling apa iki, Pak? caping gunung Lungguh ngebuk kok mangan cadah timbang mabuk ayo ibadah. Nape? Kuwi Pak, Dik. Nadyan wedot sarata Kulon satya lakon Inuh maneh banyu bening Dek zaman berjuang. Dek jaman berjuang Yo, masuk. Tak duwite kabeh. Jerengelingan Sare ini wis menang, Dik.
Sasake. Siapa deh? Atur Pak Nur. Pak Nur Yono. Pak Eko dari TNI. Pak Rubadi, Pak DPR. Yang sing bareng lega. Hei. Ya zaman berjuang. Tak jadongi seko jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa gunung desa terus ayo Ngelung sawer kayak kowe ngelung. Ditutuke lakone terus kae ndara semedi aja nganti digodha.
saben mendra saking wisma lelana laladan sepi ngisep-sep ing supenombreh pana pranaweng gati tis-tis sing tiasma rasudi maradawaning budya tulus wanter pamsuning Subrata tutup triratya pinurwa parwane nganggo semedi maladhining manjing jero alam luyuk wis piyak kang jagat warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa maweh daya getringan kasa kawengira pepadang nenggih jatining Bathara Widayata manjing mring Sang Werkudara Gar Werkudara leng-lenging driya manguh mangun gong ganduhan rimang lelena tanpa ganen Ger Werkudara hayu rahayu wis sembodo ngere sira Brimasena nggonku semati pangrasa kok ketiban rembulan bareng rawing narada kakekku ya Ger wah ya widayatku sajiwa lawan jeneng kita syukur mengayu bagya lagi ngene sak angel-angele wong golek wahyu mono isih angel urmeksa supaya lestari kerasan manggono ning jeneng kita adakane anggere wis wahyune mudhane ngono dibarengi tekaning Gudha Rencana dene Gudha Rencana mun sekawit kang bakal gagalake marang gegayuhan sekawit Narada kakekku iya mongko Gudha Rencana mau apane ora ada saka urip kita ya kudu munung ning telenge cipta rasa budi karsa mulun ulun pepuji kita kuat kejenengan wahyu pangestuning Narada kakekku tetepa sira dadi atek-atek pepayuning kautaman jroning 40 dina iki ayo cecaketan lan wanita pamrih dimen mening Pancandriya kita supaya mahanani lereming wahyu mapan ing nganggo kita tak pun didah wis karya bas ulun makayangan bungah ndara entuk wahyu widayat. Kula mung badhe matur, Gus. Enten tembang dedalane Gunalawan Sekti kudu andhap asor. Wani ngalah luhur wekasane tumungkula yen dipun dukani Bapang den simpangi ana catur mungkur. Yen ana kleruning tumindak aku ilik. Lha inggih. Mboten langkung sing ngiling lan waspada. Banjur prayogane kepiye Kyai? Ripalungguhan iki. Kula tak matur. Godha sing luwih abot niku adakane menawi ndika kirang eling lan waspada. Mula sampeyan kudu eling
napa sing dadi pepalining Dewantarada Kyai Semar Hiyo.